gaya punya kawasan dari pelatihan pendek. Tim jajaran monitoring baik dari Kurabel, baik dari Polsek. Kenapa subscribe nih? Subscribe ya. Tolong di subscribe, di like ya bos. Siap. Ya, oke. Okay. Ya mantap. Biar penggemarnya banyak. Terima kasih. Jadi selalu maju bos. Oke. Okay. Demak kunjungnya sih. Iya. Bosan aja. Ini gak kuat, Mam. Soalnya anak kuat di sini-sini lah. Ora lulus lho kowe ora kuat kuwi. Ora lulus lho kowe ora kuat kuwi kowe. Anteng kuwi. Bu anggap sapi sitok jere. Hai mamu sembaturi kok dibengi. Baturi mam dibengi. Wis ora rusak kabeh. Gurat garot gurat garot eh. Kowe kenal wong kene ora le? Heh? Duk kenal wong kene ora? Kenal. Ora kenal kenalan maksudnya. Gua kabeh, Mbah. Iman ora enak papane. Ji, roh. Gerang-gerang roso. Nek ana sikone malah apik ya, Mbah. Bisa trap jeter cah
Duh, model ngono iso bae iki, Mbah. Model ngono mang iso ya. Wis iso ngono kuwi. Lah kuwi nek tambahan terapi apa? Iki mergawe kok. Nek urung bar aja ndungo teko kuwi. Koe aja ndungo kaleh. Lho aku ki sing perintah kowe. Lho iki pancen. Ye, yo bra. Sekolah ki mbayar kok. Kene wis, Bang, ember. Ember wis loro. Iki arek iki loro 6. Biasa, mbok ngenekno ya mati ya. Makane kowe ngomong muni ora. Iya, kena percaya. Ku tangisi. Sewu aku sih kok, apa-apa. Jaga kakek, kakek gue. Memiliki dirimu yang selalu
kasih.